badhe nerek pirsa. Assalamualaikum ayuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Lah. Kuwi miturut apa iki kan manut tuntunanno. Sing diuluki salam mek wong siji lagi. Terus assalamualaikum. Tuntunan ngono ki ndak enak. Nika tahiyat awal nika lho. Sing eneng assalamualaikum. Tuntunan Kanjeng Nabi ngono. Dadi wong pira wae jenis pira wae salame tanggap. Nika lho. Tahiyat awal nika lho. At-tahiyatul mubarakatus sholawatus thayyibatul lillah. Ngoten nggih to? Assalamualaikum ayuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh kan ngoten. Kan Assalamualaikum kae dikhususne ning Kanjeng Nabi. Oh ngoten. Nggih. Ditambahi wa ala ibadillah sholihin. Lan kawula kala panjenengan. Jadi dihitung iki. Kuwi unan-unan khusus neng tahiyat. Lah nggih teng tahiyat nggih. Beda karo salam karo wong liya. Nggih nggih. Iki. Dadi anggone unan-unan sajroning salat kuwi ya wis tertentu kaya ngono kuwi. Diwawahi ndak kena. Wong piye ae bangsa apa ae unan-unane salat Nggih. kuwi. Lek liyane salat bahasane terserah. Sing penting paham. Nggih. Terus ngeten, pilih ngeten. Ada dama khalaqallah. Nyapa? Lah nggih niku maknane dos pundi? Ada dama ya wilangan. Ada tun iki kan wilang. Ada dama wilangane barang-barang. Lah nggih ature ngeten. Lamun to muni bismillahirrahmanirrahim terus ada dama khalaqallah ngoten. Biasane lek gawe tasbih kan ping pinten ewu. Ora usah ngoten. Jadi muni bismillahirrahmanirrahim terus ada dama khalaqallah. Niki padha karo mpung cacahe akeh ngoten lho. Ngoten. Leres. Sing samanane maknane kuwi. Nggih. Maknane kuwi etungane barang kuwi wis kabeh kesebut bismillahirrahmanirrahim kuwi. Nggih. Nang kono kuwi ngono. Nggih. Maknane ada dama kuwi. Ana dene tindakan Nggih. lan ngucapne ping pira sejeneh. Nggih. Sami alih ngeten lho. Napa niku ngeten? Ngucapne lafaz kul huwallahu ahad Ha. ping 3 nika, ya kul ping 3. Kan padha karo kan khatam Quran kan ngoten ya. Lah, dadi tiyang ini kan timbangane ngatamne Quran. Anggur maca surat Ikhlas ping 3 ngoten alih ngoten. Anggone ora kuwi. Anggone dawuh kuwi anggone ora ngono. Isine surat Ikhlas
lek sampean paham iki wis sak pertelone isine Quran. Mboten. Dadi iki lek dipingne 3 wis padha karo isine Quran kan. Katamu ngoten. Nggih. Karo ngoku iso paham. Nggih paham, Pak. Ngono iki. Lah sampean setelane wis apa urung kuwi lho? Nggih. Apa mungkin lek pancen paham surat Ikhlas wani dolen? Ora wani. Lah iya lah. Nang kene iki. Nggih. Wong ngucap iki sing disejo Kanjeng diucapne. Nggih. Dadi pemahamane tiyang kathah mboten ngoten niku. Ngoten mergane. Lah nggih ngoten lho. Loh, sampean ngucap ki Nggih, bener. apa syukur wong Nggih. to? Nggih. Lah sing jangankan kok niku lho wong titik mawon ora tekan kok kan jarang sing saged maknani surat Ikhlas kan ngoten intine. Nggih. Gampangane sampean ngandel apa ora mangan bakso telung mengkok wareg. Ngandel mun nate mangan marai. Lah lek wis tau mangan kan ngandel. Ngandel ya? Nggih no. Malih wareg para. Nggih, lek mangan tenan. Ora lho. Ngandel sampean ki malih wareg apa ora? Mboten. Lek ngandel to. Apa? Mboten wonten. Lho ora enak apa-apa ora. Namung ngandel. Iya nek ngandel to. Nggih. Lah iya nek ngandel sampean ana pengaruh apa? Ana perubahan apa? Mboten wonten. Ora ana apa-apa ngono. Nggih. Jadi jarang wong kuwi sing kelingan unen muni iki sing eneng sing diunekne. Nggih. Ana para sing diunekne. Wonten. Lah, sing disejo sing diunekne kuwi. Nggih. Wis kena. La ilaha illallah metakul jannah bener. Nggih. Wis sampean apalne ngono piye? La ilaha illallah metakul jannah kuncine swarga. Lah La ilaha illallah. nglakoni apa ora kan. Lah ya kuwi. Lah mesine lah ngucap la ilaha illallah kuwi aku nglono apa ora mesine kan ngono. Nggih. Baru. Ngaji kuwi lek ora paham malah nyasarne wong. Nggih. Iso nyasarne wong. Nggih. Tiyang ini malah susah akhirnya. Mergane sing akeh niku kan ngamalne ngoten lho, sing kathah niku mergane. Mboten paham tapi mek gur ngamal. Ngoten lho. Sing kathah. Sampean nindakne nerokne unen-unen apa nindakne sing diunekne? Kudune nindakne sing diunekne. Iya. Lek
Kurunan-unane cara undangan ya wacanen bolak-balik. Surat undangan lho wacanen tok. Ngene. Nggih. Payane anu. Tiyang niku sing paham karo sing ora niku berbeda panyane. Jadi memang lek sing paham niki langsung sing dituju mriki panyane. Sakwise paham terus nyapo kan ngoten. Nek nek pamane ora paham yo mek gur nggak enak apa-apane. Ngoten kados maca surat kabar panyane memang ngoten. Lek ora ngerti terus ngamale iki merga kupinge krungu lesane nerokne Ning atine mboten. apa sing dirungu mang Nggih. sing diterani dirungu Nggih namung niku nggih. atine ora apa-apa Mboten namung apal. apa Apal tapi mboten paham ngoten. ya turu kubut kuwi Nggih. Ya iki kok sampean mek pinter cerita. Ning karo sing diceritakne ya ndak ro. Nggih. Ya sampean nyangne mawon. Nggih. Wis digambarne sing melok sampean dhewe yo ngandel. Mangan bakso telung mangkok ora ya warak. Yakin ora lek wis warak. Entak telung mangkok kuwi. Yakin. Tapi Ya. mangan apa ora? Sampean wareg apa ora? Iki mangan apa ora kan ngono. Lah nggih ngoten lho. Mangan apa ora? Nyang apa ora? Sing penting kan nyange. Lek enten lho. Tiyang diuneni ngoten nesu. Nesu. Ya gampangane ngajine iki. Kaya ndak umum ngono. Nggih. Nggih. Wong lek ndak bener ya ndak iso bantah. Nggih. Tur ati ya nglenggono. Sadar tegese kuwi. Nrimo. Lah sing iki ngekan akal-akalan. Lah iki. Lah tindakan karo ucapan iki padha nilaine. Kapan tindakan mesti ucapan. Lesane meneng ae atine mesti ngucap sik. Nggih. Lah ucapane lesan atine kadang-kadang ora. Ngucape ora. Tindakane blas. Hati. Lah. Kuwi mau surat Ikhlas ping 3 padha karo maca Quran kata. Apane sing padha kuwi? Kan ngono. Fadilahe gampane piwalese Gusti Allah. Ning kan lek paham kalih surat Ikhlas.
Ya. Lah lek mboten paham Oh. enggak padha. Sampean maca Quran dilute katang ping 2 jinah kira-kira. Oke. Ya, ikhlas ping 3 wis sita. Wacana ping 3 katamna, ngono katamna. Kula ngeten. Lek wong-wong ping 3 nggih lho. Kula ping 9. Dadi pan telung ambalane wong-wong ngoten. Oh, kowe. Malah ngoten. Sakjane pengebang-ngebang ganjaran neng sawijining lakon amrih gelem sajane ngono. Nggih. Sakjane ngene wis oleh swarga. Wene wis oleh swarga. Wene saja. Sampeyan iman. Jariahe wis gedhe. Nyapa wis duwe sumber penghasilan gedhe kok cilik-cilik dilakoni nggih apa? Kurang. Hah? Kurang. Mergo kurang. Ya. Lah terai tenan ngono. Nggih. Kan pensiun lho pisan. Nggih. Kantun pemahamane dos pundi? Intine kan teng pemahaman. Ah diomongne genah. Ganjaran swarga kuwi artine sampean mlaku nang swarga ngono. Nggih. Urung teko nggen. Jek kemungkinan oke sing ndak teko, ya ora teko iki engko ngarepe jek nang apa. Lah nggih. Ngono lho sakjane. Lah nggih. Ditarik. Ya, ditarik iki mlaku iki. Ditarik. Nah, diajaru dikeret, dituntun. Jek mlaku. Jek nang dalan. Beda karo sing maksiat. Lah iki balik mundhak adoh karo swarga, cedhek karo neraka merga jurusan neraka. Nggih. Iki.